Lho guys, sak bendino rambute Icai rontoke sampai koyok ngene iki. Iki bangsane apa ya guys? Ceromono rambut tok saya brondoli saya dan iki kan nenek kuncirane ceromono. Lah kan nek kunciran tapi kok iso dikunciri iso serontok iki sampai koyok ngene iki lho. Iki bendino ngene iki guys. Iki gara-gara dhisik di bleaching zaman Asura enake zaman mbah nang Kalimantan mbah piye. Tapi nomen bendino kayak ngene iki lho guys. Apa wonge solusine dikon gundul ae terus engko diobati maksudnya wis digundul kan rontoke ilang terus dikei minyak ngono kae. Yo ora yo langsung nek aku ya digundul bareng mari ngono kan wong tok ya jilbaban bareng terus mbok kei minyak kemiri ta minyak apa kuwi tak bedhek wis ilang. Cara kan kuwi kan penyakitnya kan konggone rambut dawa sing mati gara-gara mbok bleaching dhisik dadi rusak kok ngene iki. Bendino ngene iki guys. Piye menurut piye menurut tem? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari toko buah. Terima kasih banyak buat hamba Allah ya yang sudah ngasih rezeki ke kita. Waktu itu kan kita pas ning Tlaga Tuwung kalau guys kayak kan disuruh membelikan buah itu kan apa nominalnya kan 500.000 itu yang separuh dibawa ke sana. Terus kita terus ini dibuat kita di rumah dan ini baru kita belanjakan sekarang. Betul. Yang ini lagi di toko nih guys. Bos sekali lagi makasih banyak nggih buat hamba Allah. Semoga panjenengan dan family online semua rezekinya lancar, ngalir seperti air zam-zam dan jenengan sak keluarga dikai kesehatan, berkah, kebahagiaan dan adoh sama hal-hal negatif dan family online semua ya guys. Amin. Ini kita tadi beli apa semangka, terus beli buah naga. Urung ngomong-ngomong masuk manca. Leci. Aku baru kali ini mam leci. Ngomong matur suwun. Makasih ya Mbak Allah di Caleci. Semoga panjang umur, rezekinya lancar, sehat selalu, berkah. Amin. Ini kita yang banyak itu beli apa? Rasanya kayak marah. Seru. Terus beli ikan buat dimasak besok. Beli ikan. Yo sebenarnya naik ya soalnya kok ini kan posisi atas terus besok kena dimasak langsung dimasak. Dan dingin. Aku kate si tok. Aku kate siji kuwi wis 1/2 kilo pi rasane. Bang mau cerita kok ibu gelem ora? Aku mau celok manai. Lagi Nanti film aja ceria. Ben coba. Terus ki pitani. Mari prene cah. Pak kok rono cah? Mari prene cah. Ana banyune. Banyu jerone. Lah. Jenenge apa? Loh. Nek tripod tak kena aja bareng. Coba tuh dari mana? Lalu. Gurimu cah. Gurimu cah tripod. Oke guys ki mam jeruk. Lecine memang saada wi. Kopitane memang apa ujen cahe mong jaluk. Masa kok ujen jajal ku ya ngono. 14.000 isi mbok piro? 6. Nak piro? Kejiyu. enak banget. Alhamdulillah guys. Sama menurut bisa merasakan leci. Leci. Biasanya leci mari mas. Tapi rasanya kayak marimas. Emang iya. Ini asli leci ya? Gak campuran. Yora atau cak? Gak campuran. Oh buah campuran uyam kono apa piye? Oh asli terakhir buah kok. Buah. Mantap. Paling itu aku segar manisnya pas. Emang ini terus Pak Marimas kan yo sekolah buah asli kuwi. Rasane. Kurang. Kono kerja ning laskar kowe. Kerja ning laskar. Kenapa? Karena apa enak sing rada bosok-bosok ono kan disingkirno. Pan kowe. Gilan. Enak itu rasanya. Jeruk. Olah naik. Wah. Karena di sini tuh dibelajarin sesuatu tuh nek gak gunane wong itu tekok sini.
sebenarnya gak neng kene tok. Kabeh. Dimanapun tempatnya. Dadi kowe iki ben gak neng jogo ki ora asal comot-comot gone wong, dadi ki saru. Dadi apa iki kudu tekok sik, Mas. Iki comono cara pas dijak metu Mas aku njaluk iki entuk gak? Mas aku apa jenenge pengen iki entuk tuku gak? Lah ngono iki dibelajari. Coba aku manis sih. Manis gede. Manis. Oh, diam kok coro. Ya semerah Asli sedikit. iki aku rada nggo nganu aku mau. Mangkel aku. Ki mengki nggonku lho. Sing dipek mbake mau. Ah sebenarnya kok di terakhir kok ya? Lah aku tak kendur timbangan Tapi kalau masih mau. keluarne kok. Ora terus aku terus sing nggone mbake iki tak balekno terus milih nek ki mau aja. Kowe muni piye maksud ki nggonku bak? Yo gak tak aku meneng ae kok. Terus kadung wah, aku nyawang wong ya ketok ya apa ya. Jadi merta aslinya memang mereka wis ditit mang lho, wis di wis lah aku ngono. nang umpama sih orang di ngono yo ngomong. Ya wis lah. Berarti ngene mbak Enjimo. Oh gak sing ngene mbake sing welik neh iki wis milih neh gak sing mbak engkak to. Bedone sing ngene mbak elik kene-kene gosonge rada cilik ya. Sing tak pilih mong lho. Gede jane. Gede. Ah, ngene mbak wong. Iki Iki jolan. iki jolan. Tapi ya urung sing bayar urung aku, cek urung tipe kok. Tadi kurang Mas Nandur. Jangan dur. Ngising leci kan lho, Cah. Andur Sesuk nek tuh tuwung lecine. Lah iki mari sampe sing ngono iki. Ngono iki apa jenenge? Iki lho Mas subur iki, Cawi. Tandur Kowe kuwi leci. senek sawone to. Lah. Nggonmu. Kuwi tandur ono buah-buahan iki wetengmu. Ya, Mas. Lemah masam subur tenan. Tenan. Ibu Lho, leci. Buah leci apa? Apa biyen tak abuki terus ngene. Gua bu ya Lah kuwi. kan dhisik kene dia ngising ning guru omah. Mantel ae lho. Ya kan kene ngising ning guru omah jaman cilikane. Duh, lah piye ya jambu kae mbok jelek kono. Ning guru omah. Kowe nyane to Mas sing dikei kandang wedhus. Ya. Kowe biyen aku kecil aku ngisingku ning kono nimpali lawan semedok. Sing pedus nih. Bekas kandang. Oh, ning guri ya? Pakon kan ya kan Iya, jaman iya, ning iya. Gresik kan ngisingnya ning kono. Dari sini tengah kuburan. Iya coba kae. Guriningan breng-breng. Aduh. Iya jambu sing kan lega kono. Tandur kono. Endi? Jambu sing Gak disiramu mati, nek ngene-ngene iki mending ben ning kene sik soalnya nek musim danu dipindah rono. Oh, kan nepake. Iya tapi kono mergane Mas. mulai bengi Mas. kok. Iya. Apa cah? Nek mau nih mesti ngi jember aku. Apa dipijeti kok ada mau nih. Biasane ya kayak Mau manis banget. tak PCI. Loh, tak PCI. Ngajak. Tak PCI. Mau progres mangkok. Sing kuwi lho Mas. Tak bawa mau, tak bawa mau. Lah wong Aji Mas Aji saya pengen orang kelek kono Tak kono bawa mbak. Kono wis cerak. Itu lah ya apa yo jowo wong carep ki apa? Tukane mantar CRF. Ya, Utumu sing ayu tukane mantar CRF. lah. Omong antara jangan kena topai. Aku pengen CRF dulu lemam. Alah. Omong Kok antara. gak mungkin kok. Dayen dan kendhewe kendhe sama aku. CRF. Kita tak mau carane tak situ. Kure dhewe makan lombok kan suka sama sapi kan pare wong sobat mau diot. Aku pengen Wis dadi CRF wong. sih. Mana? Aku kape tuku CRF sih. Kita cah. Sableng. Soalnya lemah sing Ayo. Lha itu warisan yang rok goblok. Menduh saiki. Warisan pone Pak Kancil arep dol mau aku tak dulu CRF. Udah kon udah jaluk to. Antar tani langit karo. Kok gak susu isi apa-apa karena tadi aku minta kontrakan. Duh, yo mah. Duh, piye Mas Wedi? Lah piye kowe dikeki wing kok nek wis entek kontrakane cah. Duh, yuk kesuwen Mas, mesti iso ketemu dhewe malah. Lah iya Putri bapak wong sugih ya. Lah, Mbak Enut. Wah. Ora ape manut Mbak Putri, yo gak Mary, aku tara pengen tuku mantar kuwi. Lah nak cuy. Entek to.
Santai. menjelaskan iki cita-cita besok nek duit-duit Ya. dhewe ngono. Tangis sih, Mas. Mbok jelasne. Cukup CRF. Ya apa-apa bungane tapi 80%. Walah. Kerja sampai modal sama murid Nah, pinter no. Paham. Nabung jangan nabung. CRF. Akhirnya CRF lewat nyarkono tak tunggu CRF. Gak apa-apa selawat sih ta. Iya Mas, gak usah tuku CRF apa Mas itu kok aerok apa aerok rongsok kena masuk ben CRF bareng aku. Mau karo tuku ya kaya. Itu kok aerok kae. Tak omong ya, tak omong. Iya, iya. CRF iki joget cilik. Pero mucuk koyo palang nek tempaki kene junglengan pare semplak ngono. Nyempet slit. Heh. Nyempet nang kokong. Jangan kan nyelempet isi hitam, nek numpak CRF kayak somor. Numpak nyana kalau gini joge. Nabung sik. Yo kaya. Besok lagi tuku. Terus nek aku terongno Mas Ajis tuku ki enak empere cah, mergo apa nek dinggo ning sawah, dinggo ning Tegalan ki nayo. Penting bisa aku Kuwi. tahun. Kok bar aku PD oke ya. PD oke. PD. Pada tegomen Mas kok kondisi ya. Duh. Justru nek enek barang dhisik kowe iki justru malah tambah semangat. Aku iri Mas. Wah, iki. Aku lara. Lah kuwi sing mari kowe melarat kere sak lawase kuwi. Ketika Ayo. enek wong duwe kuwi iri. Atiku lara rasane. Lah tukar banda-bandane dhewe nek ati mloro iki pekok apa piye? Lah cara biar aku mau tuku sik. Angger aku pengen apa ngono dhewe melok-melok. Lho gak Piye tuh impianmu ke tahun berapa? Suwi. Tahun berapa? Yo ke suwi. Suwi tahun berapa? Lah wong Mas Haji lo pengen ke jaman Asurena arep tuku ra sida-sida cah duwite mergo dihubung-hubungno sik. Mergo ki apa ya cara tuku enek empere dinggo ning bawon, dinggo ning apa ki nayo. Bang, oke bang. Bang, gimana? Gimana? Kecut murah. Oh, murah. Murah malah ki nang betul. Manis. Datang ngambil. Ayo kecut. Mau kira-kira kecut. Ketut tapi nggak ada lagi. Enak. Nggak saja. Ya seperti itu ya teman-teman. Makasih banyak buat semuanya. Nanti videonya dilanjut Guys, besok. iklannya jangan pagi. di skip ya guys ya. Ben apa? Ben aku udah minta CRF. Amin. Amin. Ya Allah. Nanti kowe nabung, mbok tabung. Pendapatanmu mbok tabung. Piye ape nabung mau pirang mancing ora gajian. Loh. Buntel utang. Untuk kebutuhan. Lah, investasi itu cah, investasi. Tak utang sing tinggo gajian bulan iki paling sisa 500. Kayak ceklan. Bulan sesuk ya gur sisa 500. Sing penting kuwi ikhlas, ya, gunang. Kuwi padane HP-mu lho gur mbok bayar blas ning aku. Ya. Iki aku wis nutupi Seapik apa aku cara menone kowe. Nah, Wah, sing penting ikhlas ya cah. Tapi ikhlas, cincane ya. tinggal selunas to nek. iya bulan ngarep lunas. Bayaran bulan ngarep lunas. Allah tek kebuntel utang ini kerja mana. Entuk warisan gak merdeka malah kebuntel utang. Duh. Cake bintu. Utang kowe. Lah kebuntel utang, lah wong iki duwe ali-ali kok kebuntel utang goblok. Kan mas susu iku iki diputar. Kere men ra kere aku dikei Mbah Marsam dikei loko-loko kuwi lha aku moh. Kawin ngono. Lho tenan dah aku kan bukan pegal aku cara dikei Mbah Marsam ya. Ri nyaki kowe tak kei lemah iki ya, terus sing diwehna kuwi Tak omong, ya? aku moh. Iya tapi cuma baleni omongane. Kan iki bolak-balik mau omong. Lho. Lah kan sing ngomong. Sing ngejak ngomong ki kowe dhewe kok sok malah kowe nganu aku. Kok sing ngejak ngomong ki lho kowe, diganti tak jawab aku emoh. Ya nakno piye lemah kulon sesuki. Lemah aja kudu wong. Wong lemah-lemah cek lemah pakmu urung diwehno lek wis diwehno kowe ngono ya kowe ya. Pernah kena Kamboja tak ada ginjal aku. Ya jangan Penting bedal. numpak CRF. Ya bongko bar numpak. Terus stres ya ngono kuwi. Sing penting ikhlas ya cah. Pergi tenanan, ndonga wis to entuk. Itu udah darah aku ya. Yo, nek gak jamin to. Wong kene kudu ndang golek. Aku aero kae Mas. Gue tuh cara ini gue bawa apa? Itu keloro. Bapak mau boleh numpak terus ndang Karep Mas mangga iki. Kau tangan nih.
Gobek. Tapi terah anu guys, romono ki apa jenenge motor ngono kuwi paling cocok memang digawa wong sing uripe ning Tlaga Tuwung digo ning bawon-bawon trail kuwi. Karena wis sampean ngerti dhewe Tlaga Tuwung. Nanti kita umbel-umbelno. Oleh di trail lah, Mas. Ndang ya. Apa mbok trol nang cengelmu ya Nek gak motor apa-apa. nah, motor jadi piye, Mas? Yo sing beker silet lah. Iya lah. Ber. Pas kirane silitem sampai keder. Jadi cangkem mau dituku. Ono toko knalpot yo sing mubeng kobokong silet tapi sampai knalpot ini nang ngarepe rai. Nang ngarepe rai kan mubeng ini to jelukam. Jadi Nanti mbok coba ber beri gitu. langsung ber nang cangkemmu mak ber ngono kuwi. Tapi kan tuku knalpot mbok nikmati dhewe. Kan mbok nikmati dhewe ber kan nang ngarep cocok bor. Terus ngarep cangkemmu dhewe. Kalau urut piye, Mas? Lha lah piye lah. Ya suara iki standar ae, gak segaya-gayaan. Wis dene Vario apa PCE iki? CRF. CRF. Warna apa? Terus kopi mak gak nih? Warna apa? Warna karak somben. Jadi kata mulai tanda-tanda. Stres sama ngobat mana Solo. Terlalu terinspirasi Iya, ngobat mana Solo sudah. Ya Allah, pengen CRF, nabung radang itu tabungan malah entek dibayar utang. Weng ngono kuwi dosa lho, Sa. Kowe jenenge weng omonganmu adalah doa. Kowe sosok uripmu utang-utang kok keblekan utang tenan. Oh, gak maksud iki kebener utang Lho mungkin. kuwi kan ora utang, Cak, investasi. Iya, weh. Wong kowe entuk barang kok. Lah. Lah nek kecuali kowe cemen gak entuk barang gak Investasi apa-apa. entuk lemah. Wong kowe entuk barang kok. Entuk sing Marah sombre. marah dindi Mas. Delok Mas. Delok tak lupa dindi. Ya Allah, iki drijiku pucuk. Lha wis sisine driji apa? Jerman pada sini. Ya wis. Driji kene sedeng ora. Lho, teng. Tapi gede iki ya drijine. Karena sedang. Nek iso cepat. Dari sopo Memanah gini penak wangi. lho. Oh. Iki lho mlebu metu penak. Aku. Aku ya ukuran 20. Malah kulitmu Lah enggak. gak sedeng. Iya, tapi rodo. Rodo. Kamu jadi tengah. Rambut Jadi tengah. Mbok fak wong. gak mlebu. Kulitnya kulit kandel. Gak mlebu. Driji apa? Gak mlebu. Terah kurang apa ini? Kok gak iso metu? Loro. Demone gak sedeng. Driji. Alhamdulillah duwe mas, secah duwe mas, duwe apa? Duwe lemah, duwe Duwe HP, wedhus. duwe wedhus. Bersyukur. Lah, kuwi cah sing Ya utang. masih hari-hari ini isi investasi. Betul. Mas udah kok gak seneng mana masyarakat? Jember. Lho, cara. Jember. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya, soalnya aku gak perlu ditanyakan anaknya Ya, sopo. cuma gak iya, perlu. Iya. Terus mengeri sama. Carap. Jadi aku sholat nih mas. Zikirnya kamu? Fatihah. Zikirku ya carap mana ya? Just. Tenang tapi. Gak. Engko mati kebelekan cara. Enggak pamang mangut turun Pak Cara semua. Itu turunnya ade ya mas. Apa tuh? Jember. Astagfirullahaladzim. Terus sakit. Aduh ngono masa kini gak seneng menerang aku loh. Ngobat no susu. Carap. Kakek ya Allah. Mati. Aku cek urung dibuka sih. Apa iki? Gini Bang. Kayak apa sih? Terus mana guys, makasih banyak buat semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah guys semuanya. Amin. Terima kasih juga buat hamba Allah yang sudah ngirim bumbu rendang gade ya. Ade dulu aku pernah sempet beberapa waktu anyar viral bumbu iki. Aku arep tuku gak sido guys, karena kan ini kan larang bumbu iki. Jadi ini terus alah gawe dhewe ngono. Delalah ini kita akhirnya bisa ini nanti merasakan ini buat rendang teman-teman. Jadi ini tuh sudah Satu bungkus buat 1 kilo. satu bungkus itu buat ini 2 kilo. Kayak 1 kilo lagi cuma 200
Oh, 50 gram. 50 gram. Untuk 1 Bumbu kilo. rendang instan ini dilengkapi santan yang telah dimasak menjadi minyak kelapa. Bisa digunakan untuk membuat rendang daging, rendang ayam. Untuk 500 gram daging sapi. Oh, setengah kilo sak bumbu ki. Nek neng anjuran neng HP ini ya, neng tulisan iki setengah kilo. Oh, Untuk setengah kilo. Rebus daging sapi berat 500 sampai 750 gram. Oh, dagingnya cuma gak sampai sekilo untuk bumbu iki. Gak sampai sekilo. Berarti Anjurannya ya, Anjurannya. iki anjuran Sesuai lho iki. Tapi iki wis apa jenenge wis melimpah lah iki nek awake dhewe wong desa karek engko nambahi kurang pedes ditambahi apa. Alah penak iki nah Enak. iki. Gak ribet terus gak kayak rempah karek nambahi laos. Karek aku nek sing roh sing tau masak ya karek nambahi laos, karek nambahi serai terus daun kunyit ngono nah ayo iki. Ayo. Makasih banyak nggih hamba Allah, semoga rezeki jenengan melimpah, Amin. berkah, sehat, panjang Amin. umur, gak enak alangan apa-apa. Amin. Dan rezekine kathah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Berkah selalu. Mantap, makasih banyak semuanya.